Tegese Bratayuda tetep bakal dadi. Nggih. Nggih. Tak kira jeneng kita Waskita tinimbang jalma liyane merga jeneng kita tinitisan Sang Hyang Wisnu Bathara. Lugune jeneng kita ndungkap lan mangerteni yen to baline negara Ngamarta dalasan Ngastina srana nyabrang perang gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, saged dawuh. Pundi? Matur bunyi panuwun ingkang tanpa pindhadhuh kulun. Paduka sampun paring dawuh kanthi cetha ngeglo kang tanpa warana. Namung kemawon sampun trep anggen kula netepi dawuh pinercaya dening para kadang-kadang kula Pandhawa minangka dados laku duta. Ya, kewajibanmu wis mok tindakne kanthi bener becik. Ning kewajiban sing tok sandhang kuwi ora iso ngowahi kodrate Bratayuda kudu dadi. Brahmana rek mangosumyung ambrangan kadhi tarunaning kasodehaning marga memawatung aneng marga memawatung ore sang gandha wastrakaja lek-lek lalu mangkoladi Surya mangrang sang waya dina samangku para gage enggal baliya mring negara Wirata merga dina samangku Wirata kuwi negara ingkang ibarate kaya dene ancik-ancik ana pucuke ngeri jeneng kita kudu enggal bali mring negara Wirata mrih gadya jalaran tetep jejeg kang sarta tetep ngadeg negara Wirata merga sawetara ana bakal kang ganggu gawe marang tumrap keselametaning Praja Wirata. Wah nggih sedika wis saged dawuh. Ya ki. Kawusananipun kados pundi Para Prabu. Yang Duryudana mbeguguk mutawaton gajah gelar tanpa srati. Dasare wegah nampa warah nampik pitutur becik. Dina samangka ora kena disiraki Bratayuda dadi. Bratayuda dadi ya pancen kaya mangkono. Mula ayo dinggal dina samangka lunga saka ing negara Ngastina. Sajake wong negara Ngastina ngancam-ngancam nglawan keselamatanipun Kakang Dalasan Kyadi. Ning ora lali aku bakal goleki marang Yayi Karna Basisena luwih dhisik.